Halo, selamat pagi guys. Iki aku arep ndudohi carane ngisahi panci. Bene panci ku mang tetep kinclong masih yo dienggo nek pawonan. Carane pertama-tama panci kuwi mau diolesi karo minyak bekas utawa minyak jelantah. Bar kuwi panci kuwi mau diusuk-usuk sampai rata jelantahe sampai mburi rata kabeh. Ben iki engko penak lek ngumbah, dadi kudu rata. Panci kuwi sing wis dienggo ning pawonan bakale kena angus kaya ngono kuwi lho, guys. Pas wayah arep diisahi panci kuwi mau pertama kaline tak suntaki soklin dhisik. Fungsine apa? Fungsine soklin kuwi mau kan panas. Dadi nggo nglunturne lemak, nggo nglunturne minyak karo angus neng kenceng kuwi mau nganggo soklin. Bar kuwi pancine tak isahi tak kosoki nganggo sepet bene resik. Tak usuk-usuk, tak isahi sampai resik tenan, bare tak grujuki nganggo banyu. Terus bar kuwi tak jukukne awu pawon, tak suntaki awu pawon ning kencenge, tak kosoki neh. Ben mundak gilap, ben mundak resik, yo iki tak tambahi awu pawon iki. Jane kaimange yo wis kenek, tapi aku sik kurang marem. Dadi tak isahi neh nganggo awu pawon ben mundak gilap. Engko lek wis kok grujuki, pancine wis ketok resik neh kok, guys. Dadine sampean-sampean sing pengen pancine sing dienggo ning pawonan aman sangka angus ya kuwi sadurunge masak blonyono jelantah. Wis ngono ae.